Behind the scene cok filmnya enggak ada judulnya lho. Apa? Helm lho. Behind the scene lho. Cek rasanya rasa helm kabel. Oh iya. Rasa helm lho. Berarti kan ya lho. Udah ngumpul yang satu tempat sih. Jodoh TV, jadi karis TV macet lho. Behind the scene lho. Sing mau ke format weh. Merapat. Apa? Orang mati. Panas terang gak, Mary! Oh, brand disini, Wan? Alek! Basecamp terang ya? Oh, motornya sendiri kamera roll and action. Mary morning dia. Berak apa tu? Kamera merah dia. Kamera tiok. Wang neng burimu cetak-cetak neng burimu. Buki orang merah. Aku mau ngomong orang kui tu. Apa kek pita macet? Iki. Di telepon. Coba di telepon ya. Ya, telepon Kak, Iki wae mati. Reaktif kok yo. Bisa wi. Terus kering jadi kan. Rolling. Ninggal anu yo emang nek kaya ngobrol ngono ki dadi tekan dinget yo lho. Iya. Di harus kon dhuwur iki kok ngisor. Kok ngisor aku kok. Di ya wis ana teh yo mbah iki ya. Ora mah. Pas sampe mbah. Kok mandek ning kene iki ya to. Kamera, terus action. Terus kamu dia, bawa selama bro.
tongkrongan yang tadi? Tongkrongan yang tadi. Wih, sombongan gue marah nih. Oh! Tongkrongan yang tadi Kamera action. Iya pas mau wah kenyang kan? Nah sopi mobil kabar evolusi. Kemarin gue ngelos kok. Assalamualaikum. Tulam. Cakung. Assalamualaikum. Gue sih bahagia. Eh aku mau ngiri ngiri. Wah semoga gue cari soal ada ujian nih. Gue cuma kabar. Behind the scene, Peus, peran utama. Jiger. Lagi. Gimana pesannya atas pembuatan film tadi? Ya, sangat menarik ya ini karena kita melibatkan semua pemuda-pemudi Dusun Wonosari. Pokoknya dilihat nanti tanggal 1 Januari atau malam 1 Januari di YouTube channel Wonosari Village ya. Oke. Jangan lupa like, subscribe dan komen di bawah. Melelahkan tapi menyenangkan. Jangan lupa bisa ditonton di tahun baru. Untuk di YouTube mungkin sekitar awal Januari. Di channelnya Wonosari Village jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Pokoknya yo jenenge karyane wong desa apik-apik elek-elek. Thank you very much. Oke. Main anget. Rame betul ya. Soi 10 tahun nih. Cut ya. Veterinari kita nih. Emang dikunci. Ini lho. Tak becer lagi. Ora aman. Nek wis ana. Wis arep ngesut kowe wae. Ora apa-apa ya. Engko ta kadang iso ngarep terus saka pinggir jejere. Lho, kok e rempet ngono ya. Nek aku kon ning sampinge ya dhewe lalu ning sampinge. Di nek misalkan ning ban kebanteng ya dhewe nututi. Ora dadi wae jane kecelakaan ta. Ora, cen ngono kuwi ngene wit. Ora. Rauk teko nganu ra apa? Ra dilebokke sorane kok. Kamera rolling action mlaku. Koe dhisik wit. Pani meng dadi 30 detikan kok. Adem piye to? Adem. Ngesut sing. Nggih. Ngesut sing ero iki, Bang. Sopo sik ngonangi mos apa? Milaro dia. Eh kaki kaki. Oh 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 oh. Ngarang. Beda ngetek sik wae. Wes, ready guys. Ora ana percakapan kok. Ket mau rumut. Udah wes kan, Mbok? Mantap kok. 10 detik. Alah, kok detik. Yo, ayo. Eh, cepat ya, record kan. Wis. Oh.
Kacet.